Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak utawi Bu Kepala Sekolah ingkang kula hormati, undangan Bapak utawi guru saha karyawan ingkang kinurmatan. Jalan ada di kelas turunnya rencang ingkang kula tresnani kula banggaaken. Monggo kita panjataken dalemipun Gusti Allah ingkang Maha Agung awit ing wekdal menika kita taksi diparingi pinaringan sehat sehingga ing dalem punika kita saged makempal kanthi pinaringan sehat walafiat. Kula minangka wakil saking kelas 6 agungipun nuwun tanpa upami kagem Bapak lan Ibu guru sedaya. Amat jaya katresnan anggenipun kula wentah dumateng kula lan rencang-rencang kula sehingga kula lan rencang-rencang saged ngrampungaken kewajiban wonten ing pawitan menika. Kula kaliyan rencang-rencang naming saged memuji supados sedaya amal lan kesaenan Bapak lan Ibu guru pikantuk pinwalas saking Gusti Allah ingkang Maha Kuasa. Satansah pinaringan kesarasan, kawilujengan lan ketenteraman sehingga saged ngulawantah dhateng ati-ati sedaya. Boten kasupen kula kaliyan rencang-rencang kula nyuwun pangapunten dalem menika pernah asring kagem Bapak Ibu guru saking Bapak Ibu guru dukalan kajiwa. Alat saking atur saha salah bapak kula sakanca ingkang boten merani panggalih panjenengan Bapak Ibu guru sedaya. Dumateng Bapak utawi Ibu guru serta adik-adik sedaya, sapisan kula ndonga kagem Gusti ingkang boten naringan rahmat saha barokahing Gusti Allah wasana cakap semanten ingkang saged kula aturaken menawi kata kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.